saka kanthi dasar Pancasila halase isene iku kabeh dadi titipane anak putu prayoga budidaya slamete aja dilalekke ya padha nglestarekke supaya bisa nganti tumurun anakku lelagon namung kagem pemut nggih seniman iki yo ngene iki Mas elek-elek kanthi tetembangan leres iki lak karyanipun Ki Anom Suroto nggih ingkang ngripta Bapak jebul tembang ingkang kagem ngemutaken ora mung saiki kok Mas wiwit jaman para wali kala semanten tembang menika tujuane mung kanggo ngelingke mula alus kepenak ora nganatoni ati mila khususon ngemutke ingkang sami dakwah menyebarkan agama utaminipun ngeten upaminipun iki tembang mijil ingkang kepareng yasa njeng Sunan Gunung Jati Cirebon mijil kuwi nggih mijil yang berarti dalam bahasa Indonesia menika keluar oh ya mijil metu nggih menika ditujukan pada pendakwah jangan asal ngomong aja mung waton ngetokke swara pendakwah harus sanggup memberi petuah yang bijaksana dan aja jarkoni iso ora iso do nglakoni lajeng tembang pangkur ingkang yasa njeng Sunan Muria pangkur menika mungkur utawi nyimpang menika makna pangkur pendakwah jangan sekali-kali berkata menyimpang dan meninggalkan isi Al-Qur'an dan hadis nggih nggih lajeng kinanti ingkang yasa njeng Sunan Giri arti kinanti menika dipun gandeng makna dikanthi yang bermaksud orang-orang yang masih buta akan petunjuk Allah harus ditemani untuk menuntun menuju kepada hidup yang beragama mila kangge siar niku aja malah dimungsuhi nggih lajeng dandang gula ingkang yasa njeng Sunan Kalijaga dandang menika ngajab gula menika legi berarti pengharapan akan yang manis nggih ta pendakwah harus memberikan petuah dengan cara enak atau yang manis atau yang menyenangkan untuk harapan menuju bahagia aja malah ngancam-ngancam nggih ora usah meden-medeni nggih ta lajeng sinom ingkang yasa njeng Sunan Giri arti sinom menika daun muda utawi pupus napa dene rikma ingkang wonten menapa menika palarapanipun Piyai Putri nggih nggih sinome rumpio-rumpio ngono ya nggih menika yang bermaksud menyampaikan dakwah harus dengan cara yang menggembirakan orang oleh dakwah dengan cara menggembirakan nadyan to Piyai sepuh sing mirengke rasane kaya cah enom neh gregete tuwuh melih tumbuh semangat nggih lajeng Asmara Dana sing yasa Sunan Giri asmara menika cinta dana itu memberi pendakwah harus bisa mengajak atau mengajarkan untuk melakukan infak zakat lan sanes-sanesipun manusiane ditumbuhkan nggih lajeng megat roh ingkang yasa njeng Sunan Giri megat nika memisahkan roh menika roh atau bisa diartikan memisahkan pikiran yang tidak baik atau menahan hawa nafsu lajeng durma sing yasa njeng Sunan Bonang arti durma menika dur dan mo mundur dari molimo nggih lajeng Mas Kumambang ingkang yasa njeng Sunan Majawagung arti Mas Kumambang menika emas yang terapung apa ki nggih no emas ingkang terapung lho Mas Kumambang emas kok terapung ki emas ki abot lah nek sing durung dadi emas sing batangan to Mas oh nggih ya. Terus karena ajaran Islam sekalipun dianggap berat nggih. Kalau ada rasa mengabdi kepada Allah secara ikhlas, maka semua ajarannya dijalani secara ringan seperti emas yang mengapung. Ya kuwi masih tetep abot ki ibane seberat apapun kalau dilambari keikhlasan akan terasa ringan. Nggih, nggih. Terus lajeng pocong sing yasa njeng Sunan Gunung Jati berarti dipocong. Ajaran Islam menuju kepada kesempurnaan hidup di akhirat yaitu adalah kebahagiaan niku karepe Mas Gareng miturut ingkang kula sinau kados ngaten menika
Nggih, mugi-mugi niki ngutik-utik sejarah. Ya, nggih. Sing siar agama mbiyen iki ya melibatkan budaya sing wis ana ing apa kuwi jenenge masyarakat. Leres, nggih. Tur nuwun yo niki lelagon nyuwun sinom nyamat. Nggih. Sarmadine. Mboten ngono. Nuwun saking Pak Paimen nyuwun dateng anu no Bu Aminah no. Ora karepmu Sarmadimu mumpung bocah isih lho. Arep nganti ora isih. Lah kok ngono. Burung uyo. Dina mat-matan sih, bar ngobrol iki mat-matane. Nggih, monggo Bu Aminah keparenga ngaturaken sinom nyamat. Monggo. Anu. Ah, monggo. Nulado laku utama. Nah, menika nggih. Yen tagah sinom wis. Oh, nggih mergo sinom niku kathah sanget kok Mas, nggih to. Kalau tidak, Nggih. kolo-kolo. Iya, ora. Nulado laku utama ngoten nika. Nggih. Monggo Bu. Aja ndadak neka sing ana rampungna dhisik. Surabaya kampung kali asin yen pengen urip mulya kudu wani prihatin. Ngono. Apa dudu? Bukok kabeh. Wae lah niki senggakan kok. Aku ki senengku ngene iki lho. Pripun? Bu Fatimah ki sapa? Kok Bu Aminah kok Bu Fatimah? Alah kakang kowe kok. Bu Aminah ki senior tapi ora gegem. Sing junior ya diajari gelem ngapa neruske kepinterane marang sing nom-nom. Oh, diaturi kok piyai sing ngemong karo para junior nggih Bu Aminah niki. Ora sing dene baby sister berarti. Ora tegese momong rasa niku lho. Oh, bocah kandhan-kandhanane niku arep enek sing bocah rung iso terus diajari ngaten niku nggih. Panuntun. Nggih. Pecah kok dituntun. Ayo. Monggo. Suara suling ngumendang suarane ambyang kacang digongso kula yen tu nendang kudu sing lila aja dah ngresula aja gething mundhak nyanding mbak yae ling niku lho Mas wangsun kuno aja gething mengko ndak nyanding. Nah, kuwi apa ki kele diarani ya wis bener aja gething ku ndak nyanding. Mergo wong gething niku mesti mikir. Heeh, mula siden-siden aja do gething karo aku nyanding lho kok. Nggih. Aku senengku ki seniman saiki ora kaya mbiyen ya Mas. Kok ngoten? Saiki gampang le nurunke kepinteran. Biyen iki direwangi gawake tas, direwangi gawake dingklik nurung karuan entuk ilmune. Nggih. Yen ora dong wong lega deli bolong ora mungkin metu. Sakniki sarana nggo sinau akeh. Akeh. Nggih to nggon YouTube pirang-pirang kepengin mirengke swantene Bunga Tirah ana. Bu Candra Lukita ana. Mung gumantung kepiye sing ngolah cingkok mergo gawan swara niku piyambak-piyambak. Nggih. Karakter kan. Nggih karakter. Maka Bu, lanjut. Kepati Titenana